yen sampean boten percanten tanglet mawon. Kali sinten eyang? Kali Mas Salimun. Mas Salimun iki Kang Mas kula. Kang Salimun kamas panjenengan nuwun inggih. Saksine wonten mboten? Wonten. Saksine Bayong alias Kasio nika. Saged dados saksi. Namung setunggal. Ma pinten-pinten. Pinten-pinten saksinipun. Wah inggih. Kudune kula kados pundi, Pak? Dipun rebut. Rebut. Kados mekaten nggih. Nek ora direbut, aduh luput, luput panjenengan. Wah, karo kocok ora kede kaleng-kaleng. Dulane kaya mangkono adat-adat karo kocok. Oh. Yo. Mangkono atetan-atetan Gatot Kaca. Alas Tunggul Rono ki jebule disembah. Nagaraja tur kae karo Eyang. Yen kaya mangkaten, kula sampun ngertos jaman rumiyin badhe kula suwun wangsul. Ampun, pun pantes niku dasaring buta. Ribut ora dene tata. Yen menungsa Gatot Kaca ki tembung ora aneh. Yen Gatot Kaca srawut sriwut ora karuan ora ngerti tataran wis pun boten tembung aneh. Ratu Liyolianem pun kathah sing pun didamel sakit kelawan Gatot Kaca ora mung Bumantara. Ora mung wayah anggir Bumantara sing pun didamel sakit. Contone aku. Mantoro pangling ora karo kanjeng ning ingsun. Mboten. Mboten pangling kula. Bagus. Yen Bu Mantoro ngerti agi digawe loro karo si Gatot Kaca termasuk aku dadi korban. Sing nasibe padha aku dadi korbane Gatot Kaca. Ning dudu perkara bumi dudu perkara palenggan. Dudu perkara bumi, dudu perkara palenggan menika nopo perkorone. Putri Andong Cinawi aku digawe loro karo Gatot Kaca oret dan kemarat Gatot Kaca. Ing mongko rasa renaku rung tentrem urung ayem urung juing-juing dan kaca. Goro-goro penyanyi, yo, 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 bener-bener goro-goro penyanyi.
Ora ketang rondo karo melu aku WA. Aku kon kurang gagah opone Bu Mantoro. Rondo karo rondo rebutan aku. WA bendino. Ngomongnya sampe aku WA bae balesi WA karo Mas Clover yo tak pinggil Mbak. Clover seksine kae. Clover nebake mesti agi karo penyanyi. Yo bener. Kok terus nyebut-nyebut Clover ki mergo ne. Aku sap guru. Nunggal karep. Karo tukang beduk yo nunggal karep. Ling bedone aku karo tukang beduk. Beduk, tukang beduk ki kelangenane sinden. Nek aku ora. Ora ditembak. Iki perkara Siadi Bu Mantoro pelenggahan yo kuwi pradesan paribasan ning aku Dewi Pergiwa putri Andung Jinawi aku digawe loro meniko Dewi Pergiwa rumiyin niku sampun dipun gotek napa horok Pergiwa tanteng-tengi wiwit umur 5 tahun teko umur 7 tahun. Umur 7 tahun tak tinggal mertapa ning samandhape Gunung Jamur Depo. Bareng aku bali mertapa ki jebule Pergiwa suwis diboyong karo si Kepret Gatukaca Poredan. Lelo iku mertapa wonten ing Gunung Jamur Depo siung brojoh kang pikantuk dening aku. Le mertopo pikantuk siung brojo. Yo. Mula siungku ki gawat keliwat-liwat. Sopo sing dicokot dening aku para luput tuandane keseng dadi areng. Nek tukang beduk ora mawe dicokot. Mpun ireng. Lah meniko jaman rumiyin meniko panjenengan mertopo mening sama dapi Gunung Jamur Depo ang pikantuk siung brojo kanggo menopo hei kanggo jogo jogo yen ono menungso wateke sing alek koyo dene Garot Waca wow kedah apa kata yo siungku iki wis ampuh magilo-gilo sopo sing orang ngerti jeneng Sasrawana duweni siung brojo yo aku rasane kaya mangkene bendino paribasan mung ngeling-eling Dewi Pergiwa rasane durung marem ya durung juing-juing Gatukaca wah wedan parat. Oh kaya mangkono aten-atene Gatukaca. Pocok. Beres kures onten kancane. Tenang mawon. Mumpung iki dina ana dina ingkang bagus, ayo aku karo kowe wae mangkat ning pringgondane untali Batang Sewu. Menika dinten. Iyo. Wis patih pancak nono patih Mangkudara resah do melu. Cukup aku karo kowe, aku saguh dadi pelandange. Menawi kados mekaten kula nyambut damel menawa wis ora urus. Kowe arep nyambut gawe arep orang kowe nyilakani ben aku karo gustimu wae sing sowan. Kowe turu-turu ya kena.
mangan sapangan panganmu arep mangan pecel mangan opo kono gua tak bayari. Kowe dimakmurke dina iki patih pancen nolaman Kudoro. Yen pancen Gatotkaca duweni pakerti sing kaya mengkono aku wae melu nyebut ora trima mumpung ana jalarane. Nuwun nggih, kula manah kula nggih ajri. Wedi sing kepiye? Mbok-mbok simbah leng ngendika niku salah. Ora bener. Bapak guruku bapak begawan Durna niku mboten wonten lepate. Niko bener. Lah niko. Sampeyan teh siraku napa pripun? Yen teh siraku niku anak kula Sasrawana sampun ngendika, lah menika. Yen kaya mangkono dina iku tak tata-tata. Nata baris padha mangkat wonten pringgondani. Ayo bareng-bareng karo kowe. Pandhawa kang tumingal Patih sampun paripurna Prabu Sasrawana nggih punika Prabu Bumantara badhe ajengkar mlebet wening sanggar Palenggatan meminta nugraha peparinging Bathara mugi dados renaning griya punika Prabu Bumantara badhe sowan wonten pringgondani
Sadrenge sowan pringgondani kairing dening putri lawan limbuk sakleron. Runtung-runtung lampahe. Goro-goro ruhoro turnitong ong bayu masas musim.
sus lesus mawalasan. Oh harto mulat nuajajar bumi polong madat marti marti marto rasuten engrat. Mereka ingkang badhe mbabaraken kaulan kula sumahaken. Thank you.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sampun kaya pengulo sepuh mewah anem. Syukuripun ing kabelenggah wonten mriki sedaya ndika sami kawula suwun. Anyekseni sareng-sareng. Kulo kinen kautus kalian ingin mengugati sosohi bulah hajat panipun dari tulam ingin rekolom rumiin sebab kagungan putro tesih alit watawis umur 10 tahun 10 tahun kabeh saking mega mendung kepluk ing awang-awang ing sampun kemuncang ing maruta kenging utawi ginanjar sakit Allah Subhanahu wa taala tansah amaringi panggiri kudo dumateng anak bagus Alon Alan Maulana Setiawan wonten ing tafsiun ngendikanipun piyambakipun cara basa anu nggih kumat lah engkeng mbah panjenengan derek minati almarhum kagungan wiraos tole moga-moga penyakit tumari angger kersane Gusti Allah mari aku nyuwun karo Gusti Allah besok angger kowe sunat arep tanggapna wayang. Ngenteken pun kados mengaten Bapak Minati namung sak menika sampun sedo sampun almarhum. Sameneika sampun kelampahan senajan to nembe sak tengah. Niku pun kelampah nanggap bayang. Dados derek tulam menika kersa badhe ang lubari wiyaros. Kanthi pasang saji ing kasebat kloso tuin bantal utawi beras kuning ing kalebetan kupat luar. Dene sanepanipun beras kuning ing kemanjing wonten ing kupat luar. Dene kupat luar menika sampun wonten paribasan lubar luar wiraosipun. Kinanten kloso tuin bantal ngene pun ang lubar wiraos anglaraken hajat seneksenen sederek sekawan tahap petan kidul kilen soler sama anak seni menawi ngendikan dengan Bapak Minati almarhum menika sampun kalampahan alaili kepeteng Banyuwili kepuncang Barat Agung dumalah wonten Sumudra Agung lebur lulur dadi ndep-ndep pengamun-amun apa dene beras kuning mana sama mereka lampahan gini pun kagungan wiraos mugi-mugi sak lajengipun sak laminipun jaman ngantos puputing yuswa benjang benjangipun sak gedo wening pikiri sampun wontes panggiri kudo ingin angaran cono ndamel utawi nagih dumateng wiraosipun ewa dene kupan luar gimana kok sampun wonten sanepanipun lubar luar wirasipun sampun wonten Allah anggudo beko kelayan bencana awet sampun kalampahan wirasipun wadene beras menika menawi sampun dipun lampahi mugi-mugi sekedar sekeranas keluargane sageda pinaringan hiti pangestu wilujeng sak keluarganipun kata mungkin sesudahnya kelesana sak penggayuhi pinaringo nugroho sing Allah Subhanahu wa taala pikanto nugroho sak lami-laminipun yang kasih pun buku-buku jad kalu jengan syang lali nilumbi untuk kukuh seger para sekiat nah halip lalu jeng lu jengnya sederik tulam soho lu jengnya kalu argani pun sak ketubin jeng sak laminipun lan pikanto o barokah sing Allah Subhanahu wa taala lancar dikini dawa umure selamat sak keluargane sehat sak tanam tuwe
Lajeng ngerso pasang ingkang kasebat Sekuleles Ulam Sari. Kangge boten dumateng Kanjeng Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam sager wasa putra. Sahabatipun sekawan Abu Bakar Umar Usman Umar Ngali ngetipun beteni. Samenipun cas bekti pilih sederek dalam kagungan kalepatan. Nyun adil maklun suka ing pangapura. Ugi nggayuh kawilujengan sageda lujeng sak keluargane lujeng sak ingon-ingon lujeng sak tamtuwe lujeng sak bandane lan sageda penengan anugrah sing Allah subhanahu wa ta'ala. Ugi kersa pasang galang ing kasebat Bismillahirrahmanirrahim. Onro sesengkolo sekang wetan tinulak balai ngetan Toto Boso Basuki Slamet. Bismillahirrahmanirrahim. Onro sesengkolo tekang kidul tinulak balai ngidul kidul segarane madu wujudnya kuning mandokannya kebudang ono rojo sengkolo sekang lor tinulak baliong alor ono sekang ulon rojo sengkolo sekang ulon tinulak baliong ulon mandokannya bubut segara nerah bali tinulak marang papan patungane. Bismillahirrahmanirrahim. Ono rojo sengkolo sekang alor tinulak baliong alor alor segarane wedi mandukane gagak. Bismillahirrahmanirrahim. Gene pun anglo bari wirasam kasembatan sageda winantu raharjo lan boten manggih alas setunggal menapa ngantos sak dumugi sak laminipun jaman ngantos puput ing isa benjang sinengsenan jagat papat ugi sorengat kahekat maripat lan mari sorengat kahekat lan maripat suket godong watu kayu swiah amarah ulama Mahmud Maina lu bareng wiras Allah tansah ngijabah dumateng pangestu mudherek tulam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jumatan syafaatina Rasulullah ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin. Sayyidin awalin malah akhirin wa sahabatin Rasulullah ajmain. Amdanangimin amda sakirin amda yukama majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama wijalal wajikal kharibatini minal sultanik. Allahumma salamat ibi dinina walang abatan fisjah satina wajajatan fil ngilimina wabarakatan fil rezekina watobatan kublal mautina warahmatan ngintal mautina pemahbirotan ba'dal mautina. Allahumma win ngala nafsya karotil mautina wanajatan wil nari walang abang ngintal kisab robana lazis gulubana bada idh hadai tanah wapelana melihatungka rahmatan inaka ngintal wahab. Allahumma fil dinubi wali wali daya warhamuhumma kabada kamar bayani syohiro Robana amdulana usana wakilan takbir lana lana kunana minal kosirin orobina tenas fitunya asanah mafil airati asanah tawakina ngata benar subhanah robi karubil ngijati ngamasibun wassalam mengalal mursalin alhamdulillah irubil ngalamin al-fatihah. Robana Arobana latu cikul mana? Cokan gantung lagi. Kucungan dingin mongko, bang. Untungan ni.
Tangger dong madong lo. Kula wasraken dumateng para pratyongga Twin Swat ning Swarawati ugi panjenenganipun derek dalang ing badhe ngayahi tugas telun atas monggo mangke sak bibaripun kanca samodhahar utawi ngresepi bilijingan kula suwun supados narasaken nggenipun bayangan sak dalun atas ing mangke. Amin. Allahumma amin. Lulus Raharjo. Konduring Pati Bumantoro mlebet wonten sanggar Palanggatan. Meminta nugroho peparing ing Bathara. Gentos busana ngagem busana keprabon, gentos busana senopati. Kanti kairingan limpukan putri kadoyong wonten ing sami lenggah. Wih padha seneng-seneng. Wonten ing pante Lo Gending. Lagi seregep nyebut kami
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayong lemes temen deneng apa adem jajal sing semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah kayak gue sing tekarepna kayak gue. Eh gitu mateng poros dulur-dulur kadang terutami ingkang mengkukuhati bapak tulam sakeluarga ingkang kawula hormati. Nggih menika wonten aparatur negara saking Polres Kebumen Bapak Ratimin sak rombongan ingkang kawula hormati ugi Bapak Kepala Dusun Desa sanes dusun desa Donorojo nggih menika Bapak Admin ingkang tansah kawula hormati ugi onten kadang kadang kula pupunden kula Bapak Haji Amun Sarifuddin Girawuh ugi Ibu Hajah Bapak Ketua Pawakal Herman S ugi Girawuh saking Jakarta lan sak liyanipun tansah kula hormati mboten namung kula sak kanca sak rombongan menika inggih menika panglipur mugi-mugi tansah pinangan sehat walafiat. Acara niku napa yung acarane nadar nalika rumiyin nak alan gadeh ganjaran sakit dure simbah minati almarhum sampun ngendika ndang mariolan ngesuk lek sunat tak tanggape wayang. Alhamdulillah bengiki aku karo sampean mbok ketiban sampur kon nglembok wonten ing daleming Bapak Tulam sakeluarga. Eh gede gunung ora gede kaya atine dhewek mbok. Iya yung. Dene panglipur ki mau sawetara nunggal panggung sanes panggonan iki sing kajeneng limbukan yo kowe mau kanggo panglipur pamirsa yen wayang sak tugel sak wengi muput ki padha ora seneng dadi ngimbangi sing nom yo melu seneng sing tuwa ya demen aku badhe ngaturake sinden masalah iki dudu tlatah Kalikumbang petonan sinden ki mau saka ndhisik to yung iki kok sing nom dhewe ki ayuh waranggono padha nepungke karo masyarakat Kalikumbang dusun sampah mriki badhe tetepangan nami lan asale kawiwitan saking pinggir dhewe monggo mbak namine sinten saking pundi statuse barang nomor WA nomor rekening ora monggo ya nek ora bisa bahasa halus ya bahasa Indonesia bahasa si. Belanda boleh bahasa Belanda ji nami kulo Nita tiang Sikayu Bayan jenenge si. Mbak Nita. Statuse? Alhamdulillah. Rondo. Idereng. Gadis. Alhamdulillah. Gadis bukan perawan. Gadis. Oh, gadis. Tesis sekolah, Mbak, napa kuliah? Kuliah. Kuliah napa kuliah? Kuliah. Nggih, matur suwun. Mbak si. Nita saking Bayan si. Utawi Sikayu. Nggih, si, leres. Kebumen. Salah sengipun nah isi nih dalang kondang iki jin dari tepang balimbuk gih nami kulo Yesi saking Yesi. Ayah saking ayah gih status ipun gadis niki sindene bapak dalang langgeng
Namine Yesi saking ayah menganti tempat rekreasi. Nggih, Mbak matur suwun. Nggih. Salat jengi. Wilujeng dalu Mbak Lambu, Mbak Lambu. Mbak Limbu. Sugeng dalu, Mbak. Naminipun sinten, Mbak? Nggih, napaken. Nami kula Idaliem. Idalilo. Idaliem. Ida. Pun bojo sampun. Alhamdulillah. Suwi ora tanggapan ketho iki bocah. Ilate ketekuk. Iki yo keporo langkung sindene bab Mas Dalang Kukuh Pagralang. Yo dalang kondang ae. Melu aku yo nuwun sewu, Mbak. Aku sih belajar. Nggih, kula be belajar. Nggih, matur suwun, Mbak. Nggih. Lajengipun. Nah, nggih. Pripun Mbah Limbu? Nggih nepangaken, Mbak, niki teng Desa Kalikumbang, dereng sumarep panjenengan niku. Nggih, dereng tepang niki. Napa kali statuse barang, Mbak, lah, dujan. Statuse aku sing ngerti. Ya wis. Nggih, nami kula Eka, Mbah. Eka Tok. Nggih. Eka Tok. Eka Wulandari. Oh, pokoknya Eka Tok. Ya, ya. Katokan pancen, Mbah. Senani karo Pak Polisi. Eka Wulandari saking? Saking Purbawangi, Boyan. Purbawangi. Nggih, hasengipun. Nggih, nderek tepang. Nggih, Mbak. Bali Mbok. Nggih. Nggih, nami kula Wati saking Korea. Wati saking Korea. Nggih. Aduh, banget. Niki nggih pun nate tumut teng Bayu Kencana teng Jakarta nggih Mbak Wati. Nggih. Ampun kapok. Mbak Wati saking Korea. Rondo napa gadis? Nggih, gadis lho. Bukane sing minat wong perlotan akeh. Apa enggak apa pacar? Apa? Sampean kenal tukang nyarung sing nyabet? Kenal. Eh, sing aku. Oh, gawanku. Nggih. Nggih, matur suwun, Mbak Wati. Nggih. Nah, siki kari mini eh, piye? Monggo selajengi. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu. Nderek nepangake nami kula Biyunge. Biyunge. Biyung Tarti saking Susukan, Kecamatan Susukan. Biyung Tarti saking Susukan Banjarnegara. Nggih, RT 3 RW 6. Nomor rekening barang ora? Mboten. Nomor telepon? Mboten. Ki babone sinene Pak Mas Dalang Kukuh Pagralang Dalang Kondang. Nggih matur suwun yung wis kroyo-royo rawuh mriki. Nggih. Rewangi kula. Aja saru karo wong tuwa. Nggih monggo salajengipun. Kudune. Engko sing liyane ngiri. Oke, Mas. Wong adine dhewek ya ora tepang-tepang nambu. Adine lagi bareng keluarga, nang nang panggung beda. Oh. Sanes. Nggih, kula. Aja ngomong lambuk lah. Aja kuwatir di totok tabu saron. Iya. Namine niku Contok. Contok. Contok kan wis digawa karo Mas nganu nang Jakarta karo adine Mas. Bae pancen lambah. Gantine, gantine. Oh, gantine. Oh, gantine. Ya ampun lah. Ya mboten. Contok wis digawa nang Depok siki. Yang ora kenal. Namine sinten saking pundi? Nami kula Mbak Limbuk. Nggih. Misniat napa Misni nggih. Lah niki mboten niku asing lah kali kula nggih bapak-bapak nggih Pak. Saking Kedung Wringin. Mboten saking Donorojo kula pun pindah. Oh nggih sampun pindah. Teng Donorojo wonten teng Kedung Wringin. Nggih teng Donorojo. Oh. Lah tumut sinten teng Donorojo? Nggih tumut anu wong mlaku niku tiyang mlampah-mlampah. Lho lho lho.
Lah berarti bisa pindah maning kok. Nginjing boten lah, kula ajeng boten ajeng pindah. Mpun matok teng Donorojo. Nggih. Mpun deprok. Ajeng teng Kali Kumbang niku tumut sinten nggih? Karo dalange Pak, nuwun sewu dalange iki wis buntute wis dawa. Ndoku wis telu. Lah sing ngasih-ngasih Jaka-Jaka mbok ana sing. Aku ya sukan ngomong karo penyanyi-penyanyi pada sing ing aku, Mbak. Aku anake wis telu. Bojoku kur siji. Ya mas siji nang kene siji nang kene siji nang kene ora. Insyaallah kur siji bojoku. Nggih, matur suwun tetepangan kalian sinden-sinden. Terutama sinden berbobot. Sindene Mas Kukuh, sindene Mas Langgeng. Ayo padha suka parisuka nunggil panggung sanes panggenan iki seneng-seneng sawetara kanggo nglipur para pamirsa. Monggo. Badhe menapa ngersakaken lagon-lagon dangdut campursari. Orjene pun lengkap wonten Mas Sidin saking Gombong, Gombong Idul. Alhamdulillah kersa rawuh mriki. Napa perlu kula panggil setunggal-setunggal? Oke. Mbak Nita, dados. Kerso lagu nopo jarene aku kon momong yeah. Pak Dalang nuwun sewu kula tesih belajar ampun diejak ngomong bahasa Jawa sing alus yo aku ngerti karo jasiki kira-kira yeah. Lagu apa sing kira-kira ini bisa sampai niki mboten enten pamundutan nopo nyuwun kali Mas Sidin nika enerik wis Mas menawi wonten atensi menawi badai nyawer monggo Mas-mas e. Nggih. Ini bapaknya yang di depan. Ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Dalam. Minta lagu boleh. Duit juga boleh. Wah, kuwi juragane Herman, yo ketua, pawakal. Pawakal pasti bisa. Motone. Duit apa? Insya Allah enggak. Apa ae? Piro? Oh, pertemuan boleh. Apa aja boleh. DP-ne pira jare ibune? Oh ya boleh. Wis ora perlu ditakoni DP ku mesti wis jelas. Niki aku ngerti wong-wonge. Duite kali sinten? Hah? Nyanyi disit mengko ben di DP-ne. Soale nek terus e cicilane kesemang seteruse. Sampun di DP-ne. Ampun di DP-ne. Sampun 50.000. Alhamdulillah. Yo. Terima kasih. Matur nuwun. Dengan bapak siapa? Jangan panggil bapak. Pak Ketua Pawakal, Bapak Herman S. Terima kasih Bapak Herman atensinya. Dalam. Kue masih Pak Polisi Ratimin. Oh ji. Aja kelam cakap tewu. Sampai nambah ya. Masa merusul tok. Wes jaluk lagu apa urung nit malah dandur duit bae. Lah wong jare lagu pertemuan. Deke duete karo sapa, pertemuan, Mas? Pertemuan Mas Sidin. Karo sapa? Nyuwun Mas Herman nyuwun lagune pertemuan. Mbak Nita saking Sikayu. Dados. Oh, nggih, niku duet kintene sing duete sinten? Wonten mboten? Mriki, Pak. Mboten usah isin-isin, becane isin-isin. Dalam. Monggo Mas, ya, sing saged dueti. Duetnya kali siapa? Kali siapa? Kali si Kayu. Kan campur. Variasi. Pripun, Pak? Korane sing dueti. Ganti, terserahku. Temenan. Iya sing sampean sampean saged mawon barin ta. Mengke nyang-nyangane karo sing maring anak. Jeng wis percaya sing karo maring anak. Dandut. Nyanyiane nggih.
Yo, candul dawet, Mas. Aja gedawan. Candul dawet. Oh, candul dawet. Di Solo kenapa mboten? Nek aja gedawan, prawan masa ngerti. Kan diajari nampak dalan. Wis, ketemu mbene iki ye. Ki bojoku melu ngendarin temenan lah. Kan nganggo WA zaman now. Iya, iya, iya. Insya Allah bojoku siki ora cemburuan, ora kaya mbiyen. Ora. Siki sing rumasane tuwa. Ora, ora yu. Ora siki sing asli tulus. Nek telah dalan aku diadang, Mas. Ya semoga Mas Ijin.